Kanjeng langit kelap-kelap katon kakincang risang mawe gandrung barang katuluh kirmunyak maye katon ya alewur wela dalah ora kena sino kok gampang prajurit Widarba mundura trajange dhewe diban pusaka Kuntraja bolarang kranjang tadumu kowe mampruk nyawamu Kakang Sumantri lereno kakang leren tandangane iki anang tuyul krusui bajiret iki marane wong tuyul Pak Kiajul ndasmu ora ngerti iki adine Kakang Sumantri Sukasrana aku wah cah bagus-bagus diadi dapure luwak gen ngerah raimu kuwi ayo lho asem iki minggat aduh yo
Suka srana aku njaluk luar. Aku coba tancep nang bumi ngene iki. Ayo ndang. Munio saiki. Ora kan bosok awakmu derajat apa kowe? Nyepeleke apa peh wong elek iki ora duweni kaseket. Ayo muni. Munio. Tungkak busimu kowe. Ora ngajar. Anggepe. Kowe jan ngentut. Kowe napa diampet? Lho, sampeyan Den. Heeh. Sampeyan nusul. Iya aku nusul terus. Numpak napa? Ya sak-sake sak entuke. Ngocek. Wandamu. Aku ngambah dirgantara. Mabur. Iya. Mungsuh kak tancepke ning bumi. Sampai kalah lho. Mungsuh karo wong kaya gento ngeten. Gento dasmu kuwi. Ya ngono tunggale ngarane wong sak-sake. Ala-ala aku ya satriya ngono nyok. Jan nesu to. Sampeyan niku. Ayo piye iki? Monggo sing maju Ndara Sukasrana wurung aku. Nek aku sing maju entek-entekan kowe. Tenan. Kelakon mulih ora nggawa apa-apa. Wong aku ratune wong nyolet. Aduh. Oh, aku njaluk pangapura. Kula nyuwun pangapunten Pak Bey. Kula nyuwun pangapunten Pak Bey. Ah, rak ngono. Ora gelem ngajeni karo aku kelakon cilaka. Wis, kowe trimo kalah. Iye, Pak Bey. Kula terima kawon. Jaluk ngapura karo aku. Kowe iki sapa? Aku ya ratu, elek-elek. Ratu. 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 Kakange Kenci. Oh, wong edan. Nek pancen kowe gelem ngalah, wis, tak luari. Luar kowe. Fight! Kang mungsuhmu wis tobat tanding karo aku. Mengkono Yayi. Iya. Wis purbanen ora macem-macem serahno karo aku. Batu gele gulune. Iya Yayi. Ora kena ngenengake pepati. Nek pancen wancine modar nek ra entuk. Moyo ben. Ning ratu kaya ngono kuwi alah. Wis dingu. Ning ratu kaya wis dingu ora metu Cina. Wah. Ratune ora kanggo. Iki mbok yo rasa ngrusuhi. Wis Kang, mangsa budhu. Dina iki aku tak sepinggir sik ya Kang. Iya ya aja nikahke pun Kakang. Nek ana apa-apa sambaten aku. Prabu Darmawasesa wonten dawuh Raden. Katmu kepiye dina iki? Nggih. Samangke kula ngrumaosi kula lepat. Lan maripun Dewi Citrawati menika
Pancen sanes pesti judul kula sampun terima. Nggih, sampean kudu trima golek liyane pokoke waton wedok ngono lho. Ora sangeyel-ngeyel. Yen pancen ngono pupung kowe isih bisa nglawat, kowe tumulya balya kantinan para prajuritmu. Inggih, nyuwun pangapunten Raden. Estunipun kula menika wonten mriki nggih. Tok kelangenan, teksipun kelangenan mboten kok wujud bangsanipun kewan. Menika kula nganti abdi kula para putri. Niku sami sanggras dalipun kula borongaken paduka Raden Sumantri. Putri Dumas. Putri Dumas. Inggih. Lho. Sampeyan ngerti sak Dumas? Ya, sak Dumas kuwi 800. Lah nggih. Mriki nggih mangi sangone kabeh. Lho, piye aku ki ratu sugih lho. Oh, lah ra ngaten. Nggih. Kula borongaken kaliyan paduka Raden. Menika pratandha panungkul kula menawi kula sampun trima kawon. Kula nyuwun titip nggih menika para abdi. Para wanita ingkang cacahipun sak Dumas menika kula borongaken paduka. Ya, mengko purbane ana aku.